tulung dateng Bawasno Mbak, tulung Mbak. Jenengan minggateng panggung Mbak. Bawasno tulung Mbak. Iki anak jenengan ora iso diwehi sapa-sapa. Kudu jenengan munggah panggung Mbak. Saya ditunggu Bawasno ke kaosan. Mbah di anu sih Mbah dipakani sih Mbah. Tulung Bawasno jenengan minggateng panggung Mbah. Niki anak jenengan ora iso dijoli. Nggih, niki mangke ditekan riki wis Bawasno wis tanggap iki anake ora kena diomongin ora dheke. Yo tulung Mbah. Sarungnya dilusat sih. Ganti celana, ganti kaos kok celana. Ayo pedang ki sing krosi kae. Mana jong tentei jero, heeh, di pedang. Piye nek karo nunggu Bawasno dinyanyeni gelem ora iki? Hah? Oh, ora ya. Ayo ngantek kiter. Tapi iki yo meneni. Jadil kok njaluk sangu. Iki malah ora disangoni malah gebraki panggung lah ya bubar. Ya sangoni kabeh nya. Ayo kono wae. Isi wae. Yo, anggere kabeh joget apik kok tak kei ora ketang 2000 kok 5000. Oh ya sip. Yo, sing ngenteni ke lho. Ke lho Mbak Yumu nek ora Bawasno teko iki celana Bawasno. Oh kedap. Lah cocok Bawasno nek Trenggulun le Jadil. Tulung Pak Ditono niku Bawasno nek Semula apa nek Trenggulun, Mbah? Kan mriki, Mbah. Ganti patono ya ora gelem, weri ora gelem kek. Mau ya cedhak aku ning ora ditinggal kene go mulih meneh kek. Tulung Bawasno jenengan mlebet wonten ing panggung kesenian, Mbah. Utawi pentas sing Jadil niki, Mbah. Hah? Diparani. Oh pun sare Bawasno. Lah yen pamit lagi patok, Mbak. Yen pamit ke patok. Ora gelem. Diteni nek ora gelem. Piye karo tekan? Ndi wong iki? Yo. Wis rasake oke engko tak anu meneh yo. Malah jiklak-jiklak putune. Ganti. Lah mau kancane urung-uman wis. Ini tak dawaki kene. Iki dawaki. Kok tak wehi dhewe. Hah? Terus dandan atau tak kayak ini terus dandan gitu. Nanti? Hah? Oh, ake jebule ake pupuran. Mugano lah gentena rombak wedok kancane dadine suwe. Rebutan gun-gunan. Ya Mbak yo mlebu ning jero, Mbak. Ki lho anakmu ki lho, Mbak, ora kena diomongi lho, ki lho. Oh yo, Mbah Wasno ki mau ge dandan, to? Karo Mbah Putri mulane nggone gentenan ya ora kesusu. Iki rasul. Isih sore kok delok para ibu-ibu, bapak-bapak isih ngenteni polahmu lho. Arep jogetmu kaya ngopo ki lho. Nek nyawer 10.000 ora ya wis entuk kolte iki. Ya Mbah, anakmu takoni, Mbah.
Ya, wes. Yo iki calonku. Woi. Wah. Oh. Yo iki. Kantor pusing kok jaluk. Wah. Wow, iya. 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 Wah, wah, pinggir. Awas, kecene kutuke kena bolone. Yo, maju. Bakso mati, beneke karpet, Pak. Oh, beneke karpet. Aku entuk panggung ngabani wong tuwa ora apa-apa, Mbak. Lah niku anak to. Lewat aku ning panggung. Awas. Ora pinggir kesampruk ketut pamungkas. Oh, lebur papan tanpa ganti. Sumati, bener, kita karpet yo didorong, yo. Iya. Saya kesel kabeh. Saiki di lagone Bu mendongaken Bu. Yo. Yo, joget kabeh tak delok jogete.
Sumadi kepengin saleke anak sing ngurusi karpet ya mergane iku watu kabeh. Heeh. Nyuwun bantuane dhateng Rentang Pawang. Menika sak ngandhapipun karpet menika sedaya sela perkara watu tulung. Iki janjine rejo saka kabeh. Mesake. Ah ya Mas. Soale niku ping jami. Mereka kudu dibantu pawange. Tolong datang Mas. Perlu pesen ya. Nuwun bantuanipun pawang mohon dibantu Mas. Niku karpet do bubar. Mesakne. Yo. Wah. Wah. Oh, terang
anu Pak Oke. Sing wonge dhuwur cilik iki mau cuculan ngendi jebule cuculan saka ngendi iki? Ora ngiring-ngiring etan kono. Mbok saka Canganom apa ngendi? Oh, jebule malah Ayo kuwi ning golane iki. heeh, jebule malah foto. Alon. Apa? Oh, kambil. Tolong karpete, tolong diwangi benekne Mas. Wis ben Pak Sumati gambar nggon ape kok kowe kabeh menekke karpet. Lungguh lah mangan karo ngadeg kene yo gek kaya. Nah, lagi lungguh. Alon. Ora banter-banter. Eh. Gek dan joget kabeh. Ayo. Iki jadil metu tanpa tatanan anake Mbak Warsuti lho Mbak Wasno iki malah berjul. Jebule malah oh alah. Lah bolone iki. Tresnane,
Usah. Up. Ini. Ra dimengi-mengi sero dimengi tak kayak 5.000 no. Ini gorene kabeh. Ini gorene. Ayo. Lah jangan dimen jopo ya rasa. Jangan di Do maju karep diparingi. Weh. Oh, agak Ayo, Apa? sing arep nyawer. Gek nyawer. sakit sing ora Masak ke sing suruh weh. Ayo suruh. Suruh gorene. Wes suruh mau, sing urus apa iki? dan aku yang mau. Urus apa? Nah, bae. Aku tani gak KTP wae. Saiki monggo. Oh ya. Oh ya. Ale gorene. Oh ya. Oke. Oh, aku saya oke kan kae ya. Bayaran. Duwe becik paten kono. Kita kepisahan.
ngomongi.